dolenan. Nyet-nyet unyet beranti ana bebek pinggir kali. Nyosore berase wak mantri tituit gondol iwak teri. Iwak teri kok ireng-ireng jangan terong kok dibumboni. Arek lanang saiki kok ganteng-ganteng rambute gondrong gak tau dikramasi. Dadi arek lanang mesti ngene. Cak Sapari ku sing disemoni kok arek lanang tok. Lah kok arek wedok-wedok enggak? Arek wedok-wedok iya. Entenono dilungkas tak buntelno. Tituit damar mati mulia. Siti mangan jeruk Bagong mati Semar mulu. Molo nang kayangan Semar Petruk wono kawan. Arek wedok bendina kok keluyuran. Apese awak dadak kenek cakupan. Batin arek wedok, waduh kenek sasaran aku rek. Jare arek wedok-wedok kok sing nom-nom tok sing kenek sindir. Lah wong tuwa kok enggak. Wong tuwa iya dilungkas. Tak gekno sing rada nyemek-nyemek. Ole ya leo. Oh babao. Oh anake Tarsan mlayu-mlayu diuber macan. Macan rembang lorek-lorek iku buntute. Tuwek-tuwek kok seneng sir-siran. Apa gak sungkan ambek nyaprute. Pegel rek. Cekap semanten sairan kula sae mboten borong keresa. Opari sing kon gawa kuwi. Gawa buku kran. Oh, nota utangmu ta. Ora posi kok nota utang iki. Wong nota utang kok sampe nek embong-embong ri. Iki gak nota utang. Apa? Aku lak mempelajari ilmu hewan. Wah, diwandani bebek. Kok iku dadi apa ri? Wong potonganmu kaya untal. Nanti mbangane kon kaya pulpen petekan. Akon kaya kucing karo buntute. Nyandra wong gak gelem ngoco kupinge. Lah kon niku lha potonganmu lho. Kon niku ganteng ndang potonganmu njojlok. Lah potonganmu kaya kucing karo buntute. Kok kon niku. Ngene lho, Gran. Aku wingi ngene tiba ngono. Wah, omonganmu serekalan ngono. Lah apa sih? Aku iki mempelajari ilmu hewan iki. Aku lek jange ngelamarno iki ta. Ngelamar arek ewak ginten iki ta. Oh, lah opo? Ah ngelamar apa? Iki lho kepengin dadi mantri kehewanan. Wah, wong sekolahmu bayar bebek ngono ri kamu. Kon niku lho. Lho, wong masa kena semono. Alah, kena semene ta. Lho, wong nasib-nasib. Wong gak mesti bapakne bodoh anake pinter ya akeh. Kaya tanggaku iku. Apa? Bapakne dadi mandor lho, anak ya nguli.
Ayo gak tambah nemen ngono. Lho meneh-meneh lek dadi mandor ah. Dadi kon iki nyocokno ambek nggo buku iki nyocokno nek jange nyambut gawe ngene apa? Menteri Kehewanan. Menteri Perkewanan. Iya. Oh, kon niku wis gak cocok ri. Lho kok gak cocok ya? Apa ya cocok-cocok terus iki kan? Mas cocok ya gak cocok kon. Kon cocok ambek klambimu ki ta. Oh iya klambine putih ya. Klambi putih, celanane putih, sepatune putih. Karek kaos kaki dikapur. Lho, wong iku aja ndelok segi pakaian. Sing dadi ku mental dan fisik. Masalah. Lho iya, nek mentale kuat ngono masih mempelajari apa elak tercapai. Waduh rambutnya dibiyak ya. Rambut saya kan dibiyak. Iya tapi peplek bisa. Itu cewek biyen. Rambutnya dibiyak. Lho ngono jelantah ya ri. Lho ambul. Ngono jelantah iki. Jelantah wong stand-pad kok jelantah. Ya temenan ta kon iki. Iya, mempelajari ilmu hewan. Kon iku ngerti sih ilmu hewan iki sih. Lho, ngerti. Temenan ta kon iki? Ngerti. Pira sih jumlahe kewan-kewan iki sih? Oh, akeh kan? Tuh, temenan ta kon iki ro? Iya, roh. Sik, wedhus iki pira sih wedhus iki? 35. Pira ri? 35. Wedhus 35. Iya. Sapi. Nek sapi pancene 9. Ane ngono bandeng lak 01. Ri kon iki apa sih kok malih nanggone ramalan kon niku? Nah, sapa sing jumlah Lho, kewan sak dunia iki lho. enggak ngono, aku lak takon kewan-kewan iku ya dibagi berapa bagian. Oh, iku ta. Petang macem. Petang Ciri macem. khasé dhewe-dhewe. Oh, ciri khasé dhewe-dhewe. Iya, Apa? kewan niku ana sing kewan iberan, Iberan. berangkangan, terus kewan gremetan. Gremetan. Heeh. Kewan sing gremetan. Lho ono keran. Lah nek kewan sing iberan iki? Iberan niku koyo dali lak miber ta. Oh iya. Gagak, Iya iya. kapal terbang. Iya, tunggale helikopter iku. Oh, kon iberan meneh nang kapal terbang kon. Kene iki golek iku angel keran. Kok situk loro ngono tok keran. Lah sing berangkangan? Berangkangan niku akeh sapi, Sapi. berangkang, Oh, iya. kebo berangkang. Iya ya. Lah anakmu cek tas mudun lemah iku. Iku yang berangkang. Wah, omonganmu ku titik lah penang anakku iki kon niku. Kon kari takon tok ae. Lah sing gremetan kan. Apa? Akeh. Apa ae? Kelabang iku gremet. Oh, kelapa gremet. Iya keluwing, Gremet. cacing iku gremet. Iya, terus apa maneh? Terus tanganmu iku sok-sok yang gremet. Ala apa tangku gremet iki? Ah, lah kok ndelok wingenane ana tim-timan sawunggaling. Apa terus? Wah, lah nek wedok kon gremetin. Oh, tapi aku lak nyilih korek aku. Itu mun nek wedok nggo korekan. Mosok kena semono wong jange nyumet lampu tak silih korek. Waduh, kan Apa? wis perkara kewan-kewan ngono takono aku ae. Ngerti kabeh. Lho omonge aku ngerti. Lho, semut iku padha menungso iso ngomong semut iki. Wah, ri omonganmu kok semut iso ngomong Lho, ya apa omong iya, kan semut? tak kandhani. Ya apa sih? Sekolah gak krungu ah. Gak. Sajane iso ngomong. Ya apa? Mangane semut iku nek mlaku mesti bendukan sirahe duk. Terus Iku balik. takon. Iya. Takoni mesti ngene. Ya apa? Piro ya regane bahan bakar ini? Oh, kon niku sampe semut ro regane bahan bakar kon niku ri kon niku. Takon sing genah takaran. Sik saiki aku takon ya. Iya iya. Saiki kewan apa sing dibutuhno masyarakat utawa dibutuhno ambek bapak dokter? Ayo. Ndi ya kewan sing dibutuhno masyarakat iku. Iya. Tawon. Lah kok iso tawon? Lho iya sebab tawon kan mengeluarkan madu. Oh, dadi Lan maneh tawon iku ana entupe keran. Ngono. Dadi Dadi ana entupe mesti ana madune. Oh, dadi tiap-tiap kewan sing ana entupe ana Mesti ana madune. temen ta kon. Iya, gak selamat iya kan. Dadi ana entupe ana madune ya. Ri? Ana entupe ana madune. Lah kena apa? Kalau jengking ana entupe kok gak ana madune. Ayo. Ayo. Ayo lantup iki. Kalau jengking ta? Iya, lantup iki. Karo entup ta? Heeh. Anane kalau jengking ku ana entupe kok gak ana madune. Iya. Sebab kalau jengking duwe sopit. Oh, sopit ya. Sopit iki. Iya iya iya. Tadi sopit ya. Sopit. Lah kena apa? Piting iki ana supite gak ana madune. Ayo. Sopit ya. Heeh. Ayo. Anane kepiting ku ana supite gak ana madune. Iya. Sebab kepiting ngono ana supite gegere amba. Lah nek gegere iku ana lemine. Oh, dadi Gendong lemi iku. dadi piting iku gegere amba ana lemine. Iya. Saiki aku takon aja dadi ahlimu. Enggak. Lah pamanmu gegere amba kok gak ana lemine. Gak enak nang paman-paman. Pamanmu lagi. Iya tak jawab. Anane pamanku gegere amba gak ana lemine. Iya. Lemine wis entek. Oh, lemine wis entek. Iya. Lah kenapa lemine kok entek? Dadi sedot bebekmu.
Kon male Kon mendal. kewan malah nang paman-paman. Kon male mendal nang aku kon niku. Takon iku liyane ngono lho. Ayo, saiki aku takon, kewan apa sing sugih dhewe? Kecot. Lho kok iso kewan begetes sugih? Iya, lahir procot digawani omah mbek makne. Iya. Mangkane bekecot iku nek mlaku mesti omahe digawa. Oh, bekecot iki nek mlaku omahe digawa. Lah apa sebabe bekecot iki mlaku omahe kok digawa? Lah saiki tak jawab dhisik ya. Iya. Aja atik takon niku. Gak apa? Kon mesti tumur kadang-kadang iku bekecot iku kok omahe suwung akeh, bekecot gano. Lah ya apa? Nah iki nek sami ana omahe tok kan bekecote. Iya, nang ndi? Iku bekecote iku budal transmigrasi. Riwo. Lah nang jengkol iku. Oh, bekecot kok transmigrasi kon niku. Lah saiki takon sing Ya iku mang bekecot. Omahe digawa. Apa sebabe kok omahe digawa? nah anane gak digawe iku dikon kontraki nah. Lah aku kontrak omahe bekecot. Kok kon niku. Nek mlaku. Lah anane digawa omahe iku lak wedi ambek iku konang iku lho, Kra. Lah apa kok Lah konang gawa obor iku apa? Wedi. Oh, tadi ketok konang nggawa obor wedi. Heeh. Lah apa sebabnya konang kok nggawa obor? Wedi kalau mandingan masang jaring. Lah apa sebabnya kalau mandingan masang jaring? Lah iku ana gantrung miber-miber iku, nandak-nandak. Apa sebabnya gantung iki kok nandak-nandak? Lah krungu ana kodhok tabuhan. Tu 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 tu. Lah apa sebabnya kodhoke kok tabuhan? Lah anak percil mantu iku. Mantu oleh sapa? Lah oleh panakamu. Oh, boleh penak amu. Ponakan. Kupingmu silir kon iki. Lho, cari. Lho, Sus. Iya, kok sampean nduk kene? Iya. Kumat ta? Oh, kumat dengkulmu anjlok kono. Ya kok ngerti. Iya pancene kumat kok iki. Lho, wong wingi ku nduk prapatan arek Cak Sukran. Iya, wingi ku lambe luru kembang boreh. Winginane ya ngono. Iya. Dikrobong arek cilik-cilik. Adane tak Cak Sapari melok kemi dibedes. Ah soalé kan kon niku bola aku tak bola syukuran. Mbok yo golek nyambut gawe liya. Kon niku lak terhitung ponak aku sak yo mbelo aku sih kok syukur sing Gak dibela. ngono ne sik ket biyen kulite kok pancet coklat ta. Karepku Sapari lah takon gebek kreweng ta. Dengkulmu gak tahu digedhek traktor. Caca, sampean saiki nduk endi nyambut gawe apa? Baireng gak ireng nyelang kulit. Gak ngono. Aku ndelok Cak Sukran iki kuning. Sampeyan Kuning apa wong arek koyo kulup ngono kuwi. Kuning aku. Oh, untune kuning. Wah, Untumu kuning. untu. Oh, nggih patik sing nggih patik. Patik mare koyo Maryam ngono. Cak Sapari. Iya. Aku wingi tumon sampean. Kok endi? Anu ta melok kursus mobil iku ta? Aku ta. Iya. Lho lah opo? Kadang-kadang aku ya melok kursus mobil. Tapi sampean kok bagian nyorong. Lho iku anu duduk kursus mobil. Apa Iku Cak gak kursus iku komersil goblok. Oh, udan-udan iku golek Iku duwe. prank iku. Masalah Cak ojo lara ati sampean yo. Gak tau lara Kudu ati. sampean wingi lho. Iya. Gawe kodhong kloso. Niku Kayak ta. iso nukono ta sampean. Niku kumat gendeng. Sus, kon kok iso ngomong nang Gak bojo-bojo. bener. Udan iku lho. Udan Niku gak kloso iku mono payung moto iku. Oh, payung muto. Katoke koyo kloso. Heeh. Lah sampean apa sih pancet anu? Iya, saya pancet gendeng. Oh, nek gendenge ngono wis ket biyen Cak Sukran. Iya, kadang- Piye ta? Iya. Aku rene sik wingi. Wingi ku dadak mangan walang. Kon ndelok aku koyo manuk jambul ngono. Syukuran iki nek ngilokno kancane tas-tes ae. Gak malang tok. Gak malang tok, kadal ya doyan. Ngene lho, keren ya ambek iki ambek pon aku ya. Iya. Nggono embong aku tak mulih dhisik. Alah apa nggone. Wah, kon niku datang ngilokno kancamu kon tek ngamik kurang golek. Nek timbangane aku sedih ngono lho. Awak dhewe aku lak sik pancet ta. Iku lho kepengin nutukno kesenian Jawa iku lho, Cak. Oh iya, aja diilang-ilangno iku kesenian Jawa iku. Tapi aku tau duruk Cak Sapari. Naluri kuno iku menyen. Diwuru isa ta? Iya parikane ijo-ijo, molok-molok, underwalk ngono. Iya. Ijone kok lak keterangin mulu-mulu. Nek andere ngono gak apa-apa walking lho. Oh ngene kata, ijo-ijo, mulu-mulu, underrock ngono ya. Tutuk, Cak. Ya Ayo, Pak. Cak, aku belajar ono ngedung ya Ngedung, Juli. Cek gak mati kesenian Jawa iku cek mati. Oh ya. Ngono lho. Ya. Kan kon lak biasa lak iso kan ngitung-ngitung kan. Oh ya. Masa kon kalah mek pitikku kan?
Pitikmu iso ngidung. Pitikku ku wedok nek kepethuk jagung ngidung. Mari kono jagone tekan demek. Wis cari kene ulang kan Ri. Iya, ayo jajil ya. Ngitung ya. Nek munggah ora munggah ya Cak ya. Ya. Lembeane yang ngono. Kene ta Cak. Pokoknya jengkit ya nih. Iya. Jadi teman. Syukur ning lanang mburi ayo. Seneng aku. Ya. Yes. Nah, diangkat. Aku salah sak manggise kamondo matang do bola. Wis isa rene rek. Kon mene ayo amen ambek aku ya. Apa lho ana wong edong enak disetet iki lho. Melok dabukan kan. Iki bekake sapa sih, Rek? Iki lho ya apa sih iki awake kuru kaos iki gedene. Koyok gawe sayak. Kon gawe sayak kowe. Sapari ambek Sokran wis jelas. Bendina kon nek muruki bojoku, kon nek tak Lapo Cak lapo? kon nek tak kon nang pasar sih. Iya. Dadak lauk-lauk dikon bedes belek iyo. Bojomu wis ngomong war. Iya. Nek gak aku sing muruki gak iso, ngono lho. Gak iso. Kepengin kesenian Jawa. Ket biyen iku antuku iki, antuku. Antul ku apa sih? Antung. Aduh iki sing muruki lho sing Sing muruki. Dadi nek gak arek loro iki gak Aduh, Gak tau. iso, Gak gak cocok, iso. gak cocok. Wis terang-terangan. Wis dalanmu dalan gak bener kon. Kok dalan gak bener. Mulane aku mangan mangkok seret tenan mergo sego jagung gak dodo. Sis. Ini Atiku bojomu, gak Sis. enak aku. Bojomu ta. Bojoku untune sik tak selepno sih. Ya apa iki kelambi kene gak selangan ae gak ngono. Sus. Heh? Temenan ta iki bojomu. Iya bojoku. Kok ndelek bojo liyane apa Hah? sis? Arek-arek iki wis kon terang-terangan ya. Wis Sus kon njaya apa nyengkreh. Mulia ae. Ya Wis, Apa? wis, mulia. saya nyengkir ambek aku kan sih. Mampir nang Kembang Kuning ta? Hah? Mampir nang Kembang Kuning. Ala apa? Gadekno celana niku ta. Eh, Biasa kon iku nyekel lho nek ngono. ndek kupang gak ono tampar elek-elek. Gaya apa? Ilatku tak tak nawari lho. Iya, bunuh diri njenengan. Mulai. Mulai ambek aku sis. Ya, mbak aku Ngomong kan Lah ya mulai ambek aku. cek gak tuman. Mulia-mulia bojomu gunung-gunungane wis anjlok. Ya, lah Sekali tak surupe nawaris lho. gak usah muring-muring wong Iya, atas sih. ah. Karek sak gongan tok ae lho kok. Ngomonganmu gak murang-muring wong jarane bojo pengasane rendang-rendeng kaya ngene iki. Alah ngomong-ngomongan tok ae. Ngomong-ngomongan tok masih sak sabar-sabarane wong ya apa kon niku. Alah. Tapi gak re, Cak Sapari mangate gremet barang lho. Lah iku apa? Nangane. Wis nyengkres Sus kon. Ayo sis. Ayo. Mulai. Ayo wis. Ayo ambek aku. Terang-terangan Ri. Nek kon ambek Sokran bojoku sida tak pegat, nek kon lelesi, jagatmu kukut Dik kon. Sapa kon kepingin tak balekno nang jaman kelanggengan akon. Kon Sampai di situ. kon iku dadi apa kon niku? Balekno Wis ayo nyengkir. Ayo Rik nyengkir. Ya wis gak apa-apa wis. Masih gak kok nyengkir dhewe bojoku ta. Awake bongkring. Babah bongkring dhewe. Kayak klothok tawa. Bojo nyengkre, arek-arek nyengkre. Dadak dirubung laler.